Kula nuwun. Kula nuwun. Waduh, wong sensus teko. Kingku lak ditakoki reno-reno ora sida oleh bantuan, malah nek pajak. Monggo. Kula saking sensus ekonomi, Pak. Nggih, monggo pinarak. Langsung mawon, Pak. Kula saking petugas sensus ekonomi 2026. Pekerjaan bapake napa? Loh, bapak kula sampun meninggal. Mboten niku Pak sing kula tanglet ya. Kerjaan bapak niku kerjaane napa? Lah nggih, bapak kula sampun meninggal. Mboten bapak jenengan, bapak sampean mun sampean. Sampean niku kerjaane napa? Walah, kula to. Kula sembarang. Yang penting bayaran. Terus penghasilan sampean per hari niku pinten, Pak? Lah niku nek penghasilan mboten mesti. Lah nek kurang niku mesti. Putrane sampean pinten, Pak? Sing teng mriki kalih. Loh, lah berarti enten sing liyane sak liyane enten mriki. Sing teng ler setunggal, sing teng kidul setunggal, sing teng etan setunggal. Loh, berarti gangsal, Pak? Berarti istrine nggih gangsal berarti? Nggih, Niku saestu, Pak? rencanane. Wah, ini berarti ruwet. Niki selanjutnya nggih, Pak nggih. Asetin jenengan. Gadah mobil, Mboten gadah. motor, Nggih mboten gadah. bon tak niki kewan. Kewan sapi, Nggih mboten gadah. mboten gadah napa-napa nggih. Nggih. Bon nggih. Mobilmu sing nggon aku mbok titip panasen ki lho. Ki yo ngono, montor dilempar colong wong piye tewe engko, Oh, lah iki wong ngene kene. Sapi bergolemu sing diopeni Pak Diradi ki tak tuku 20 kene dikekno. Takoki enggak duwe apa-apa, jebule duwe apa-apa. Konangan kowe. Minum riyen Pak niki lho Pak.